mopon. Peteng dedet panyawangku. Yen ngono padha karo aku. Lho. Kenapa kula sak? Ajeng payan bela kok. Kepiye wusanane sausé siramu? Manggon kon ipah tugon Mas Pras. Kepareng matur Pangeran Bayu-Wanggara. Sampun kalampahan anggen kula mateni lawan Hendro Negara. Kang Mas Prabu Hendro Negara gugur. Saking nyuwun sewu. Sasamunipun kula mateni kaliyan Hendro Negara. Kula kabujeng yang Paulan. Ingkang nami Hendro Kusumo.